Budal ya. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismail. Selamat pagi. Aku tidak bini turu kan gak tanak nih mak. Iya. Turu ora tanak. Aku nek makane enggak. Padahal lawannya penak ya mak dek bi. Tanak aku nduk. Cek koyo ngantuk gak fit. Sarapan guys, pecel kemarin dari ngejar sak ngono ki lho nduk. ya Aja kakean nek kakean sing mangan. dari Pak Riko. Enak sampe. Ngejar sak menes enak ya mak. Nak kakek iki. Iki aku terakhir guys ki. Lah salemu terus masak Oh saiki bar iki masak ki mau aku nggawe nek pecel ki sedina ki engko mbliyur. Bener. Lah ya mbliyur. Ambil tempe jos. Dah, ndi anune? Apel lalap iki. Kemangi mbek anu. Kemangi ki enak lho guys tinggo. Wis sampeyan ning awan wis tak umbah. Iso. Ben kaya wedhus hibas. Udah. Sarapan nih. Sego pecel Magetan. Boke. Sego pecel Magetan, guys. Sarapan, guys. Ini kayak ning jobo ngono gambare ora ketok. Tak ngisi amunisi dhisik babar pisan kelaru bayem. Mas aku ki mang kemangi dadak lunge bayem. Nek iki lho kemangi ya. Nek dikek kemangi dhisik ki aku ngerti sego pecel dikek kemangi pas kerja ning Surabaya, guys. Beliau ki sing jualan asli wong Malang. Apa wong Malang ki nganggone ngene apa wong ndi, guys? Sing dikek kemangi ngene iki. Ki aku sambel sithik ae. Gak seneng akeh-akeh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Anakku sekolah karo ayahe, guys. Alhamdulillah. Ini ki enteng aku. Kak, engko mulai jam 10.20 lho. Sangune wis? Mel? Sangune? Ya wis. Ya. Passwordnya. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap loh. Nek juga ngene iki malah. Rasanya horemum. Saya bang loro gede. Enak guys tiba om. Oh Magetan. Masakannya enak. Aku sih pengen sego pecel ki masakane ngene iki lho guys, tapi kok gak iso. Wes ya? Alim. Kamu try manuk. Ya.
kali, guys. Mergawe iki. Apa kuwi? Piteke pengen ndok. Oh, pengen ndok. Ngono banget. Mergawe iki njaluk restu. Nek gimana sing wedok rame. Ora rame ya selamat. Mergawe iki ya nek rame ya nek sepi, guys. Tapi alhamdulillah lumayan iki. Nggak dikit kemangi sih. Dhisik iki kemangi timun cacan. Seger. Zaman dhisik ning nggone desa iki jek 1.500 apa pira ya, guys ya. Kuwi ning Surabaya iki regane 6.000. Sambal goreng iki aku tak jipuk kentange, guys. Merga enak jerone ning aku ora tak pangan. Nggo sedep-sedepan tok. Ini kok gampang. Ini nanti Nang pasar nih, Mbah. boleh. Gong pengen golek apa? Pengen aku pengen mantu pas barak ke 10 mulai. Oh. Iya, ndang dipuk gak apa-apa, Mbah. Enggak apa-apa aku gak sama anak. Loh. Ngenteni baru ae. Hah? Ngenteni baru. Ngenteni baru ya. Iya. Delok kan mulai paling wae. Oh, orang gak sama nakno. Bisa nak wonge. Hah? Iya ngenteni Sama nakno wong itu. bisa ngenteni wonge. Iya kale. Blarak. Pengen mantu pas aku. Wonge delok kas mulai, Mbah. Nakno kok ora. Kok kon nek siyono ki lumah ora ya? Ya tolong. Jajal lah. Enak, guys. Omake bar iki ya pe masak, guys. Nek ki mangkan aku sing ngejer goreng tempe. Kayak wedhus. Aku ki nek sarapan kakean ya, guys. Wetengku ki gak iso mbok kon mangan akeh-akeh. Pengi barang ae ngono. Mbok kena pon dhisik ki jute. Dapin ki belum pas apa nyusoni ngono lho, guys. Mangan ae. Kudu mangan ae. Mulai metenge dapin. Aku metenge dapin ki ora duwe awang-awangan mangan, guys. Hawane ki kudu mangan, kudu mangan, kudu mangan. Enak. Tapi tak metenge amel walah. Ora pengen mangan. Loroi ngantek 8 wulan. Aku ki lek apa metenge amel ki apa sehat ya, guys. Kudu ngri-ngriken ae.
Tenan. Ini iki pengaruh kabeh guys aku. Mangan iki jute yo esuk ki mini. Engko awan. Awan ki yo nek bar mangan yo rabuk, yo ora glimbung yo aktivitas neh. Ngantek sore-sore engko jam 5. Bengi ki aku mangan ki nek pas kuno ki lho guys. Enek lho. Apa jenenge? Enek bancaan ki aku mangan, nek ora yo biasa yo ora mangan guys. Ini baru olahraga mangan, pergi ngadusi anakku lanang. Aku mesisan macak ndak pengen iki guys terus budal. Nek omah ngene tende were lah nek metu yo ora entuk mitit lho guys. Nek tende were ae gak yo piye. Iki terus sewa apa nang yo guys yo. Aku dhisik metenge ameli cara mono ki kaya wong ora sehat ngono, kaya kandungan lemah. Terus yang kedua keguguran. Pikiranku ki ngene. Sing meteng sing dapin kuwi. Apa aku iki nganu yo kandungan lemah yo. Dhisike metenge kakake aku nganu apa jenenge? Prematur. Sungsang pisan. Terus yang kedua gak enek detak jantungi. Sing ketiga, makanya aku langsung gawe BPJS kuwi guys. BPJS tetap bayar pemirsa iki. Karena denda 605 ya dibayar mari ngelu. Regake aku ki apa? Akhir bulan pokoknya sekitar tanggal 25 sampai 30 ki ngeklaim obatnya Mas Wawan. Jadi nek iki aku nunggu kan anak pemirsa sing ngomong ini. Mbak, aja dibayar dhisik nunggu bulan November. Lagi engko nek Oktober iki aku gak ngeklaim obat, nanti Mas Wawan tidak ora untuk obat. Kok mesti pegawai ini, Mbak, BPJS-nya premi. Kan bayar intine ngono. Kok nek gak ngono piye ya kudune harus aktif. Nek ngenteni kis yo wis untuk ajunan diajukno Pak Lurah guys, maksudnya ditanyakan di dinsos ya muga-muga iso, nek gak iso ya tetap bayar. Tapi aku ngenteni nyantai iki kan lagi tanggal piro lah guys, tanggal 18 uji masih ada waktu tuh sekitar 1 mingguan. Nek kirane kingko ora iso apa kesuwen ora dagake ya gelem ra gelem ya bayar wis ngono. Jadi 770 ki karena bulan ini sing nggonku Mas Wawan, Amel, 3 peserta belum saya bayar. Aku ki nek bayar BPJS biasanya tanggal 20, tanggal 19 guys, karena iki ada sedikit problem. Yo nek bayar ki ya asine iso. Enek sing gratis kenapa tidak ngono dijajal dhisik ngono. Soale ki ning gone daerahku ki guys kan kalian enek sing salah satu pemirsa enek sing ngomong nganu wong ya mampu duwe perhiasan ngene-ngene. Salah satu ning gone kene ki yo sak dhuwurku, maksudnya sing ajonan anyar lho guys, ora kaya ning gone Lek Dames ning gone Lek Dames ki kan dulu itu sebelum Mak Dames seperti ini wong iki wis duwe ket jaman cul asura enak. Lah nek blok kene iki gak duwe guys, maksudnya gak enak sing dikei, iki pun dari pemerintah kono ya ora kena dijaluk jaman semono kuwi. Lah nek sing saiki wong kono-kono kulon-kulon kono wong etan kono ki enek sing kemampuane di atasku, maksudnya jek luweh duwe saka aku kuwi enek ya di ACC dari dinsos. Terus kabeh guys iki malah tanggane maratuaku kono ki omahe tingkat-tingkat kono padha duwe. Aku ya mlengah. Kowe gak dikeki lho. Kowe gak entuk ngono. Kuwi omahe pun tingkat. Cuma bukan pegawai PNS nek wong kene lho guys ya aja mbok padha nang ngonem kuwi. Kuwi iki nek wong kene soalnya wong kene iki masyarakate ya
Yo ngene-ngene iki ae, ora nek wong yo ora patek duwe, yo ora patek ora duwe. Dadi masyarakat ning sedang-sedang nek ning daerahku kene iki. PNS pun jarang. Kuwi sing ning nggone maratuaku kono Balun yo. Mae apik-apik. Terus apa jenenge? Waktu iku nganu kabeh digawekno. Entah mungkin iku dadi dari RW-ne mbah teko ndi ya guys ya gak mungkin. Gak ngerti mboko perangkate ngisor-ngisoran ngono ki ngejokno aku ya gak roh. Rut dadi wong ki padha duwe kabeh. Dadi apa perangkate kuwi either wis dadi ngono. Dulu kuwi waktu pertama kaline enek kis dari pemerintah. Waktu iku bojoku wis pindah kakak kene. Kuwi tahun 2013 sekitar. Ya 2013an kan langsung begitu nikah aku duwe anak langsung pindah kakak kene. Masawan tak jaluk ning kene besisan ngono. Lah bar kuwi terus anak kis kuwi dum-duman kis kuwi. Kabeh kis nek maratuaku ki entuk. Ya ora maratuaku tok wong sing sak ndure kuwi entuk kabeh alhamdulillah. Kuwi paten nek kuwi ya ora nek aktif non aktif ngono. Nek saiki iki enek sing aktif non aktif lagi dienggo ya londot. Ku teko kono ngecek malah sikil tok mluruke ade mbayani. Nek saiki kan mall pelayanan publike ning gone Jepon ku mara rono kena. Jepono ki nek bangkrake wong ngene iki ya ora godak teko kono. Lho aduh, jane iki Jepon ya ora adoh, guys. Nah, mek iki ku lho, enek alase dawa kok nggone buyuni ki ya. Ruwono ki alas tok lagi engko nek jagani nek kenapa-napa gak ya bonor ning kono. Alas cabak lho, lewati alas cabak ya kong ya. Alas ndi-ndi kuwi aku ya ora alas ndi. Dek biyen ki aku jek SMA ki ya cepapakan gatelen teko kono. Saiki wis duwe bojo anak bojo kok. Jane mbek Mbak Isma pengen jajal aku rono ki. Ning Jepon kono. Pengen ngerti aku. Endi asine ya ora patek adoh sih wong aku ndek ning nggone Maya Gimbal kaya nglewati mall pelayanan publik. Wis dadi. Alok ndang rondok rene ndak kena apa ning sambung kono ben tengah-tengah. Tengah-tengahe cepu dadi bluro rene nek wong cepu parake ning sambung ngono. Nah ya. Kok cek magak ning Jepon ngene. Golek iki ning kota. Ning cepu ki ora enek guys, enek iki BPJS ki mobil BPJS ki satu kali dalam 1 bulan ning gone minggu pertama. Jadi hari Selasa kuwi ning minggu pertama awal bulan. Nek matan lali guys keri. Wong uteke iki sing dipikir akeh perono ya kopi urusan. Ya wis ngono ya pemirsa ya ki mau bar sarapan wis. Bayar ya ora apa-apa, golek dikeki gratis ya alhamdulillah. Wong-wong ini ki ya dibilang mampu-mampu ya dibilang tidak mampu ya tidak mampu guys. Aku kaya ibarat aku pas biyen kloro-kloro maksudnya bojoku stroke ora duwe dhuwit bayar denda 1.400 sampai 950 iso guys iki 625 kok nganu ya. Tapi ki nek hidup ada pilihan kenapa gak milih sing enak ya tetep ya milih ya guys ya. Ora kena di nganu munafik nek moh ki munafik. Nek enek sing gratis ya tetep milih gratis. Mbok wong duwe lah ya ngono guys. Enek sing dipilah ya milih. Nek ora nek sing dipilih kaya ndek ngenane aku pas bojoku waktu stroke pertama kaya darurat ya langsung tak pleki dhuwit. Mbah dhuwit kuwi mang kondi ora roh guys. Asine dhuwit itu aku pas bojoku lara aku gak begitu mampu. Minim budget dhuwit ra geblek wisan nggo mbayar ngantek utang ya, Mak. Saiki lho pas kalo kedendo kalau 1.400 dik biyen ngono. Lagi aplek dhuwit. Saiki ya wis nek kon bayar ya bayar timbang ngeluk nondas. Nek ngenteni Pak Lurah kena ya untuk gratis ya syukur alhamdulillah. Ngono ae Mak saiki. Melu aku pisan. Wong kuwi ya tak anggo kesehatanku dhewe. Kena apa kok nganggo BPJS ngono ki liyane padha duwe kis. Merga iki aku ki apa? Ning spesialis dokter saraf ku ya bayar iki setiap pertemuan 400.
kuwi 2 minggu. Sedangkan setiap hari ki kudu minum obat. Berarti nek 2 minggu lagi nek dadi saulan berarti 800. Lah 800 ki aku mek kelas 3 timbang bayarku 800, mending aku nggawe BPJS 3 peserta. Dapin iki kan belum 105. Bayar 105 ki aku nek enak apa-apa iso preksa. Jadi aku punya jaminan kesehatan BPJS ki ngono lho guys, maksudku ki. Kadang ki wong ki enek sing salah tangkep. Nek wong kene ki BPJS mandiri sing duwe jarang guys. Iki nek iso gawe ngono didarani kemengkek apa kemayu ngono. Aku ki ora perkara kuwi. Mergo aku wis nglakoni apa preksa ning gone spesialis kuwi bayare larang, timbang aku larang alok gawe BPJS mandiri raketan kelas 3 timbang ku bayar brek 400 800 kuwi saulan. Dan nek aku saulan bayare 105 ki aku iso duwe BPJS ngono. Kaya pakku barang kuwi iso alhamdulillah guys iso gratis. Waktu iku yo pas ijik gampang gak seangel iki guys. Langsung plek-plek dadi ngono. Nah ya gawe pun mandiri barang yo langsung wong ora nek keterlambatan nganu apa daftar ora nek telek mblenek langsung bayar 70 aktif wis langsung tinggal periksa ngono. Ya karena aku yo gak ero cah sing diingi ki mau nek aturane seperti itu. Perasaan kayo mbuh dikandani mbuh gak guys dari pihak rumah sakit aku ki yo wis lali wis 5 tahun yang lalu. Sing penting ki mulai awake sehat ki zamane kae zamane corona nyaran-nyaran ki ape minggat ning ndi ngono ora oleh kabeh teratane dipalang. Zaman kuwi aku laire dapin ki medeng-medenge corona, ngepung kena corona gange diplang, merah diplang, ape minggat ning ndi ora iso. Dadi ki ape ambekan ora iso. Petuk wong ki kaya ape petuk nganu musuh padha aduh rono. Aku gumun zamane corona kae tenan guys, tapi aku sampai ora kontrol wetenge iki. Untunge kok wetenge kena dijak kompromi, maksudnya ora kontrol garing dhewe. Terus tak ombeni obat njobo guys, tapi yo sing penting. Tapi waktu iku aku tak ombeni obat sing dosisnya tinggi, anakku ora tak dot, ora tak mii aku, tak dot. Wis dadi aman aku diborok ki mang ngopeni borokku sik mari alake anakku tak mii. Wis jos. Dadi blodor. Tak dawa. Wis aku tak ndang sekolah guys kecowes sampe iki kaya roh musuh guys. Aku tenan tapi amit ora oleh bancaan. Mbahku kan kayak meninggal guys kae. Mbahku meninggal 7 dinane aku mbayi. Oh, lah kan mek mau pira santri tok modene. Ora ngaji terus ora oleh ngaji barang. Tahu guys aku ki asine ya Allah. Wong meninggal ki pengen dungane sing waras anak-anake, putu-putune, mbek ngundang tangga-tanggane tapi gak oleh. Dobiak guys gak oleh tenang jaman kae. Saiki coronane minggiat ganti nganu. Apa guys? Gantian kanker, kantong kering. Ekonomine melemah lagi. Wong-wong, lha do sambat iki gak ya melemah jenenge. Coronane minggat ganti kanker, kantong kering. Wis ngono ya guys ya, Mbak Deni pamit. Terima kasih yang sudah menonton channel Deni Ismail. Sadaya rezekine tambah lancar, diparingi sehat, seger waras, panjang umur. Ki cangkeme Mbak Deni mbok jejeli panganan ya mbok kon diacor engko. Nek sekolah neh dongkrok kok ya diacor neh. Lambe ki ya nganu ya ora ndek kesel ya. Lah, wis ngono Mbak Deni pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.